Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa, ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Melangsungkan bacaan kitab Tafsir Yasin halaman ke-11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu wal musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi ma fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Subhanalladzi maha nyucikaken sapa ingsun kelawan maha sucine zat. Sileladzi khalaqa kang nitahaken sapa alladzi nitahaken al azwaja ing pira-pira warnane makhluk atau jejodohan. Al azwaja ing pira-pira warnane makhluk. Kullaha ya sekabehane azwaj. Mimma saking barang silema tumbitukang nukulaken aibihi tumbitukang nukulaken ing ma opo al ardu. Wa min anfusihim lan saking pira-pira awake kaum. Wa mimma lan saking barang layak lamunakan ora padha weruh sapa kaum atau Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Maha suci Tuhan yang telah menciptakan pasangan-pasangan semuanya, baik dari apa yang ditumbuhkan oleh bumi dan dari diri maupun dari apa yang tidak mereka ketahui. Maha suci Tuhan yang telah menciptakan pasangan-pasangan semuanya, baik dari apa yang ditumbuhkan oleh bumi dan dari diri, maupun dari apa yang tidak mereka ketahui. Wal murad al muradu utai kang den karepaken minal azwaji saking lafat azwaj iku al asnafu pira-pira werna. Wa mimma tumbitul ardu lan kang den karepaken saking lafat wa mimma tumbitul ardu. Wa mimma lan saking barang tumbitu kang nukulaken apa al ardu bumi nukulaken al asmaro ing pira-pira wong. Wal hububati lan pira-pira wiji. Al muradu minal azwaj al asnaf. Yang dikehendaki dari lafaz al-azwaj yaitu beberapa macam-macamnya perkara, beberapa macam-macamnya makhluk. Wa mimma tumbitul ardu, yang dikehendaki dari lafaz wa mimma tumbitul ardu yaitu buah-buahan dan biji-bijian. Wa min anfusihim utawi kang den karepaken saking lafaz anfusihim iku adzukuru lan
lanang-lanang wal inasu lan piro-piro wadon yang dikehendaki dari lafaz wa min anfusihim, yaitu laki-laki dan perempuan. Wa mimma layak lamu utawi kang den karepaken sangka lafaz wa mimma layak lamu iku jawabul bari gegremetane daratan wal bahri lan segoro. Wa mimma layak lamun yang dikehendaki dalam ayat wa mimma layak lamun adalah jawabul bari wal bahri. Hayawan-hayawan darat dan hayawan-hayawan lautan. Wa fi riwayatin lan ketutur ing dalam riwayat kufro kang weneh. Al-muradu te kang den karepaken mimma layak lamun saking lafaz mimma layak lamun iku ma barang silema kholaqo kang nitaken sapa Allah taala oleh nitaken kuwi mau fis samai ing dalem langit wal ardi lan bumi wal jibali lan pira-pira gunung wal bihari lan pira-pira segara. Wa fi riwayatin ukhra dalam riwayat yang lain al muradu mimma la ya'lamun yang dikehendaki dari ayat wa mimma la ya'lamun ma khalaqallahu ta'ala fis sama wal ardi wal jibali wal bihar, ialah sesuatu yang diciptakan oleh Allah yang berada di langit, berada di bumi, berada di gunung atau gunung dan sesuatu yang ada di lautan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzukira lan den tutut fi tafsirin ing dalam tafsir akhara kang weneh li Syekh Al-Wahidi kadhe Syekh Al-Wahidi apa innallaha ta'ala temen setuhune Allah ta'ala apa sing ditutur innallaha ta'ala temene Allah ta'ala iku khalaqon itaken sapa Allah alfanaungin ing sewu werna minal hayawanati saking piro-piro hayawan fasitumi atin mongko tai kang 600 minal alfi saking sewu iku fil bahri manggon ing dalem segara wa arbang miatin utai kang 400 iku fil barri ing dalem daratan wa dzukira fi tafsirin akhara li Syekh Al-Wahidi dan disebutkan dalam tafsir yang lain bagi Syekh Al-Wahidi innallaha ta'ala khalaqa alfanaungin minal hayawanat, sesungguhnya Allah menciptakan 1000 macam dari hewan-hewan. Ada 1000 macam hewan Allah menciptakan. Fasitumi atin minal alfi fil bahri, yang 600 dari 1000, katakan yang 600 itu berada di lautan. Warbangu mi'atin fil bari, dan yang 400 berada di daratan. Walatus bihulan orang nyerupani opo swaru ba'diha, rupane setengah hayawanat al-ba'bo ing setengah. Walatus bihu suwaru ba'diha al-ba'do, yang jumlahnya 600 berada di lautan. Walatus bihu suwaru ba'diha al-ba'do, sebagian kesebagian yang lain tidak sama. Maksudnya bentuk yang 600 itu satu dengan yang lain tidak sama. Walatus bihu suwaru ba'diha al-ba'do walal
walaluhotan lan ora nyerupani ing bahasane, walaluhotan lan ora nyerupani ing bahasane ba'duha utai setengah hayawanat iku al ba'du. Wala tusbihu suwaru ba'diha al ba'du. Wala lughatu ba'diha al ba'du. Wala lughatu ba'diha lan ora nyerupani bahasane setengahe hayawanat al ba'du ing setengah. Al ba'du ing setengah. Al ba'du ing setengah. Bahasanya juga tidak menyerupai kepada yang lain. Walalu khotubatiha al-ba'du. Dan bahasanya sebagiannya tidak sama dengan sebagian yang lain. Kama kola koyo oleh dawu sopa Allah Ta'ala fi surati Rumi'in dalam surat Rum. Sebagaimana yang telah difirmankan oleh Allah dalam surat Ar-Rum. Waqtilafu al-sinatikum wa alwanikum inna fi dzalika laayatil lil alamin. Waqtilafu al-sinatikum lan bedane piro-piro lisan ira kabeh wa alwanikum lan piro-piro werna ira kabeh. Inna fi dzalika temen setune ing dalem mengkono-mengono ikhtilafu al-sinatikum wa alwanikum la ayatin yakti ono piro-piro tondo, la ayatin yakti ono piro-piro tondo lil alamina kabeh wong alam kabeh. Waqtilafu al-sinatikum wa alwanikum dan beda-bedanya lisan kalian dan macam kalian inna fi dzalika la ayatil alamin. Yang demikian itu sebagai tanda bukti kekuasaan Allah bagi orang sealam. Ai kholaqo tegese nitahaken sapa Allah Ta'ala nitahaken al khalqa ing makhluk, nitahaken zaujan ing jodon-jodon. Lafar dan ora ijen-ijen. Maksudnya ai khalaqallahu ta'ala al khalqa zaujan lafardan. Maksudnya Allah menciptakan makhluk berjodoh-jodoh, lafardan, tidak sendirian. Khalaqa musnitaken sapa Allah as-samaa ing langit, nitaken zaujan ing jodon-jodon ma'al ardi bareng sartane bumi. Allah menciptakan langit, ada jodohnya dengan bumi, langit dengan bumi. Wa khalaqalan wisnitaken sapa Allah al-jannata ing swarga, zaujan ing jodon ma'anari bareng sartane neraka. Allah menciptakan surga, jodohnya neraka. Wa khalaqalan wisnitaken sapa wa as-samsa ing srengenge, zaujan ing jodon mangal komari bareng sartane rembulan. Allah menciptakan matahari, Allah juga menciptakan jodohnya bulan. Langit, bumi, surga, neraka, matahari, bulan. Wa khalaqalan wisnitaken sapa wa adunya ing dunya, zaujan ing jodon mangal akhirati bareng sartane akhirat. Allah menciptakan dunia juga menciptakan akhirat, berarti dunia jodohnya akhirat. Wa khalaqalan wisnitaken sapa wa alaila ing wengi, zaujan ing jodon mana hari bareng sartane raina. Allah menciptakan malam, jodohnya siang, malam siang. Wa khalaqalan wisnitaken sapa Allah al-ilma ing ilmu, nitaken zaujan ing jodoh
zaujan ing jodon ma'al amali bareng sartane ngamal. Allah menciptakan ilmu amal. Ilmu dengan tanpa amal ya tidak ada buahnya. Ilmu dijodohi dengan amal. Wa khalaqal nusnitakan sapa wa al insana ing manusa zaujan ing jodon. Zaujan ing jodon rijalan rupane pira-pira lanang, wanisaan lan pira-pira wadon. Allah menciptakan manusia, ya ada jodohnya, laki-laki, jodohnya perempuan. Wa khalaqal nusnitakan sapa wa asita ing wektu rendeng zaujan ing jodon bisoifi kadue waktu ketiga. Allah menciptakan waktu penghujan, ya jodohnya waktu kemarau. Penghujan, kemarau. Fakholiku hadhil asya. Mongko utawi zat kang nitahaken iki pira-pira perkara. Al-madhkurati kang den tutur. Apa hadhil asya iku munazzahun den bersihaken anis zaujati ando saking bojo wadon wal waladilan anak wasyariki lan kanca laisa ora ana iku kamislihi madani Allah apa seun siji-siji fil ardi dal bumi wala fis samai lan ora ana kang nyerupani ing dalem langit fa khaliqu hadhil asyai al madhkurah munazzahun anis zaujati wal waladi wasyariki. Allah yang menciptakan beberapa perkara yang telah disebutkan tadi, berarti Allah dibersihkan, dilepaskan dari punya istri, punya anak, punya teman yang membantu. Dibersihkan. Laisa kami siseu fil ardi wala fis sama, dan tidak ada sesuatu yang menyerupai Allah di bumi dan tidak ada yang menyerupai kepada Allah di langit. Wala laisa kami siseu fil ardi wala fis sama, tidak ada sesuatu yang menyerupai Allah di bumi dan di langit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzukira lan den tutur fi tafsirin ing dalam tafsir akhara kang meneh. Apa sing ditutur al muradu te kang den karepaken mimma la ya'lamun saking ayat mimma la ya'lamun iku anallaha teman satune Gusti Allah iku khalaqa husnitaken sapa Allah waro aja bali covid ing dalem burine gunung Qaf nitahaken sabina ing 70 apane jabalan gununge misla jabali Qafin halemadani gunung Qaf wa dzukira fi tafsirin akhar dan disebutkan dalam tafsir yang lain al muradu bima la ya'lamun yang dikehendaki dengan ayat mimma la ya'lamun anallaha khalaqa wa ajabali Qafin sab'ina jabalan misla jabali Qafin. Sesungguhnya Allah menciptakan di belakangnya gunung Qaf 70 gunung misla jabali Qaf yang menyamai gunung Qaf atau bukit Qaf. Wawaro al-jibali lan iku tetep ing dalem burine pira-pira gunung ardun utai bumi baydo akang putih kalfidoti kaya dene sloko barokotun kang jumleret kazujajati kaya dene kaca. Wawaro aljibali ardun bedoun dan di belakangnya gunung-gunung tadi ada bumi yang putih kalfidoti bagikan perak barokotun yang mengkilat bagikan perak yang mengkilat kazujajati seperti kaca. Dan di belakang gunung-gunung tadi ada bumi yang putih
seperti perak yang mengkilat bagikan kaca. Wa fi tilkal ardi lan iku tetep ing dalem mengkono bumi. Lan iku tetep ing dalem mengkono bumi. Naungun uti werna minal makhlukati saking pira-pira makhluk. Layak rifu kang ora weruh ing makhlukot sapa weruhum liyane makhlukot minal makhluki saking makhluk. Wa fi tilkal ardi naumun minal makhlukat la ya'rifuhum ghairuhum minal makhluki. Di bumi itu ada macamnya makhluk yang tidak bisa mengetahui lainnya. Lainnya itu tidak tahu ada makhluk di situ. Wala ya'rifuna lan ora padha ngawruhi. Wala ya'rifuna lan ora padha ngawruhi sapa makhluk Bani Adam ing anak putu Adam. Dan makhluk tadi tidak tahu kepada Bani Adam. Ada makhluk yang tidak bisa diketahui oleh makhluk yang lain, dan makhluk itu tidak tahu kepada Bani Adam, keturunannya Nabi Adam. Wala ya'rifuhum lan ora weruh ing makhluk sapa Bani Adam. Bani Adam pun tidak tahu. Makhluk itu tidak tahu Bani Adam juga tidak tahu. Wa qala lan wis ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, ra'aitu lailatal mi'raji wa ra'a jabali qafid madinatan mamlu'atan min Bani Adam. Ra'aitu ningali sapa ingsun lailatal mi'raji ing dalem wengi Mi'raj, ketika Nabi berangkat waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Palestina. Dari Palestina naik dari langit yang pertama sampai ke-7, sampai Sidratul Muntaha, sampai Rof-Rof, menghadap Allah Rabbi. Dari kekuasaannya Allah maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Waro'a jabali qafid ing dalem mburine gunung Qaf madinatan ningali madinatan ing kutha mamluatan kang den kebek-kebeki mimbani Adam saking Bani Adam. Di malam Lailatul Mi'raj, di malam Mi'raj, beliau Nabi melihat di belakang gunung Qaf ada kota yang dipenuhi Bani Adam. Ada turunannya Nabi Adam di situ. Falamma ra'auni mongko semangsane padha ningali sapa Bani Adam ing ingsun, ingsun Nabi. Ketika Bani Adam lihat aku Nabi, qalu mongko padha ngucap sapa Bani Adam, alhamdulillahilladzi arona wajhaka ya Muhammadu. Alhamdulillah utawi sekawi puji iku lillahi tetep kagungan Gusti Allah alladzi yodat silelati arona kang mus ningalaken sapa lati ing ingsun, ningalaken wajhaka ing wedana ira atau praupanira, wajhaka ing praupanira wedana ira ya Muhammadu, he Muhammad. Falam mara'auni qalu, ketika Bani Adam lihat kepadaku Nabi, qalu alhamdulillahilladzi arona wajhaka ya Muhammad. Bani Adam itu mengucapkan segala puji bagi Allah, zat yang memperlihatkan aku ke mukamu wahai Muhammad. Terima kasih saya bisa melihat wajahmu Muhammad. Fa'aminu mongko padha ngimanaken sapa Bani Adam bi kelawan ingsun. Mereka iman kepada Nabi saat Mi'rajnya Nabi.
wa alim tuhum lan mulang sapa ingsun ing Bani Adam sunulang ahkam syariati ing pira-pira hukum syariat. Bani Adam yang ketemu Nabi di saat malam Mi'raj diajari oleh Nabi hukum-hukum syariat. Wa ba'da dzalika lan ing dalem sause mengkono-mengkono ngalam tuhum dan setelah aku ajari saal tu takon sapa ingsun nganhum ando saking Bani Adam man antu. Sudah diajari baru ditanya man iku sapa wonge antum utawi sira kabeh. Setelah diajari hukum syariat oleh beliau Nabi saal tu anhum, kemudian Nabi tanya, aku Nabi tanya kepada mereka Bani Adam, man antum, siapakah kalian? Qalu mongko padha matur sapa Bani Adam, ya Muhammad Kanjeng Nabi Muhammad, nahnu tai kita iku kaumun, kaum Bani Israil, saking kaum Bani Israil. Nahnu kaumun Bani Israil. Nabi, kita ini kaumnya Bani Israil, berarti kaumnya Nabi Musa. Padahal Nabi Musa sudah meninggal. Ceritanya kayak apa? Bismillahirrahmanirrahim. Falamma mata mongko semangsane sedo. Falamma mata mongko semangsane sedo sapa Musa Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Wakonga mongko tumibo opo al ikhtilafu pasulayan baina Bani Israil ing dalem antarane wong Bani Israil. Falamma mata Musa alaihi salatu wassalam wakonga al ikhtilafu baina Bani Israil. Kini Nabi falamma mata Musa, ketika Nabi Musa meninggal, wakonga al-ikhtilafu terjadi persengketaan baina Bani Israil, di antaranya kaum Bani Israil, berarti satu kaum, satu bangsanya Nabi Musa, persengketaan. Wadhoharolan pertelo opo alfasadu, kerusakan. Wadhoharo alfasadu, sehingga nampak kerusakan. Karena apa? Persengketaan. Mengaku benar sendiri-sendiri. Wadhoharolan pertelo alfasadu, kerusakan. Fakotalu mongko podo mateni sopo Bani Israil, kaum Bani Israil. Bakotalu mongko podo mateni sopo kaum Bani Israil fisangatin ing dalam mongso wahidatin kang siji, mateni salah satan ing wong telu wa arbangin lan 40 apane nabine. Fakotalu fisaatin wahidatin salah satan wa arbangin nabiya. Dengan kejadian persengketaan nampak kerusakan yang dahsyat, mereka orang-orang kaum Bani Israil membunuh dalam satu waktu, fi saatin wahidatin, dalam satu waktu 43 nabi dibunuh. Luar biasa kejamnya, luar biasa biadabnya. Wa ba'da qatlil anbiya ilan ing dalam sause mateni para nabi. Doharo pertelo niku keluar nampak doharo pertelo sapa mi'ataro julin 200 wong lanang ngabidin kang ahli ibadah, zahidin kang ahli topo. Wa ba'da qatlil anbiya, dan setelah para nabi dibunuh, doharomi atarojulin, nampak keluar ada 200 laki-laki yang ahli ibadah, ahli zuhud. Wa amaru
lan padha perintah sapa mi'ata rajulin abidin zaidin anasa ing menungso bil ma'rufi kelawan penggawe bagus wanahao lan padha nyegah sapa mi'ata rajulin abidin zaidin nyegah anil mungkari ando saking perkara mungkar. Dari jumlah 200 laki-laki yang ahli ibadah, ahli zuhud, menyerukan kepada orang-orang perintah kebaikan, melarang kemungkaran. Wa fi dzalika lan ing dalem mengkono-mengkono wa fi dzalika lan ing dalem mengkono-mengkono amar ma'ruf nahi mungkar. Al yauma ing dalem dina iki qatalahum mateni ing mi'ata rajulin ngabidin zaidin sapa Banu Israila wong Bani Israil. Jumlah 200 laki-laki yang ahli ibadah, ahli zuhud, menyerukan kebaikan, melarang kemungkaran. Di saat hari itulah, di saat waktu itulah, orang-orang Bani Israil membunuhnya. Kesimpulannya, orang 200 laki-laki yang ahli ibadah dan ahli zuhud, yang tukang menyerukan kebaikan, melarang kejelekan, kemungkaran, dibunuh oleh orang Bani Israil. Kan jahat dan jahat. Fadhoharo mongko pertelo bainahum ing dalem antarane Bani Israil. Bainahum ing dalem antarane Bani Israil apa fasadun kerusakan azimun kang agung. Setelah orang 200 laki-laki yang menyerukan kebaikan, melarang mungkar, dibunuh. Fadhoharo bainahum fasadun azimun. Nampak bagi kaum Bani Israil kerusakan yang dahsyat sekali. Kerusakan dan kerusakan. Bukan tambah baik, tambah fasadun azimun. Kerusakan yang carut marut. Wanahnu utawi kita itu yang berarti kitanya orang yang mengucapkan salam kepada Nabi Muhammad gitu. Yang mengucapkan alhamdulillahilladzi arona wajhaka ya Muhammad. Itu ada orang yang masuk ke tanah yang digali, itu namanya bongkir apa. Bismillahirrahmanirrahim. Wanahnu utawi kita iku kharajna metu sapa kita mimbainihim saking antarane Bani Israil. Kita ini yang sampai selamat ketemu Nabi dikala Mi'raj. Aku keluar dari antaranya orang-orang Bani Israil. Iku kharajna metu sapa mimbainihim saking antarane Bani Israil. Wajibna lan teko sapa ingsun teko ila sahilil bahri maring pinggire lautan, maring pinggire segara. Wajibna ila sahilil bahri, aku datang ke pantai lautan. Ila sahilil bahri maring pinggire segara, berarti ke pantai lautan. Ya pantai ya lautan lah. Ke pantai. Wadangauna lan donga sapa ingsun Allah Ta'ala ing Allah Ta'ala di tempat itulah, katakan di tepi pantai lautan, kita ini berdoa minta kepada Allah, ayuh lisona ing yen to nyelametaken sapa Allah ing kita
mim fasadihim saking kerusakane Bani Israil. Ya Allah, saya selamatkan dari kebobrokannya orang-orang Bani Israil. Fabai nama mongko ing dalam waktu suwiji. Fabai nama mongko ing dalam waktu suwiji nahnu tai kita iku nabi. Dungo sapa kita wanata boro ulan DP sapa kita. Zoharot pertelo apa subbatun bolongan fil ardi ing dalem bumi. Fawaqna mongko tumiba sapa ingsun fiha ing dalem subbah. Fiha dalam subbah wa kunalan ana sapa ingsun iku tahtal ardi ing dalem ngisor-ngisore bumi samaniata ngasaro ing dalem 18 apane syahron bulane. Fabai nama nahnu nadmu wanatadoro. Pada suatu hari kita berdoa dan tadoro merasa rendah, tidak ada apa-apanya, tidak ada daya kecuali hanya Allah yang memberi daya. Doharot subbatun fil arti, tahu-tahu nampak ada lubang di bumi. Fawakok nafiha, sehingga aku masuk ke lubang tersebut. Wakunna tahtal adhi samaniata asarusarot. Aku berada dalam lubang di dalam tanah sampai mencapai waktu 18 bulan, setahun lebih. Tidak makan apa, Allah alam bisawab. Karena sudah dijamin Allah. Wabak dadali kalan ing dalam sakuse mengkono-mengkono samaniata asarusarot. Khorojna metu sapa ingsun ila hadzal makani maring iki panggonan. Wabak dadali khorojna ila hadzal makan, dan setelah 18 bulan aku keluar ke tempat ini, tempat yang ketemu beliau Nabi ketika Mi'raj. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kanalan ana sapa Musa Nabi Musa alaihi salam iku qad wasona, teman-teman wasiat sapa Nabi Musa ing kita. Idaro arikalane ningali sapa ahadukum salah swijiro kabeh ningali wajah Muhammad ing wedanane Kanjeng Nabi Muhammad atau wajah Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam. Nabi akhiri zamani rupane, Nabi akhiri zamani rupane Nabi akhiri zaman. Fasallimu mongko uluk salamo sira kabeh. Fasallimu mongko uluk salamo sapa sira kabeh alaihi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad minni saking ingsun. Wa kana Musa alaihi salam qad wasona idza ra'a ahadukum wajha Muhammadin alaihi salamu nabi akhir zamani fasallimu alaihi minni. Nabi Musa berwasiat pada kita ketika salah satu kalian ketemu wajahnya beliau Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, maka ucapkan salam dariku kepadanya. Fasallimu alaihi minni, ucapkan salam kepadanya dari aku, Nabi Musa. Faqalu mongko padha ngucap sapa Bani Adam itu. Alhamdulillahi, alhamdulillah kae puji kang patang perkara iku lillahi tetep kang ana Gusti. Alladzi yadzat silladzi arona kang mus ningalaken sapa alladzi ing kita ningalaken wajah ka ing wedana ira
ing praupan ira. Mereka Bani Adam ya sebetulnya sebagian dari kaumnya Bani Israel, tapi yang iman. Segala puji bagi Allah Zat yang memperlihatkan aku ke wajah engkau Muhammad. Fa'alimna mongko mulang sira ing kita. Fa'alimna mongko mulang sira ing kita mulang Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Saya ajari kita ini ajari Al-Qur'an wahai Nabi. Fa'allamahum mongko mulang ing Bani Adam sapa Nabiyu Kanjeng Nabi alaihi salam mulang Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Dan waktunya singkat. Al-Qur'ana ing Al-Qur'an washolatalan ing sholat wasomalan ing puasa wa adaa sholatil jum'ati lan ing nekani sholat Jumat wasairul ahkami lan ing sekerine pira-pira hukum. Mereka Bani Adam kaumnya Nabi Musa yang mengucapkan salam disampaikan kepada Nabi titipan salam dari Nabi Musa, minta diajari Al-Qur'an. Beliau Nabi mengajarinya Al-Qur'an, mengajari sholat, mengajari puasa, mengajari sholat Jumat, dan mengajari hukum-hukum yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Semakola mongko nuli ngendika sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salam. Ra'aitu ningali sapa ingsun buyutahum ing pira-pira umahe Bani Adam kaumnya Nabi Musa yang ketemu Nabi. Buyutahum ing pira-pira umahe Bani Adam sun ningali bila babin kelawan tanpa lawang. Wasa'al tulan takon sapa ingsun sababi ando saking sebabe bila babin. Faqalu mongko ngucap sapa Bani Adam, nahnu ta kita iku layak khofu ora wedi sapa ba'duna setengah kita min ba'din saking setengah. Sumaqala Nabi alaihi salam ra'aitu buyutahum bila babin wasa'al tungan sababihi faqalu nahnu la yakhafu ba'duna min ba'di. Kemudian beliau Nabi bersabda, ra'aitu buyutahum bila babin, aku melihat rumah-rumah mereka dengan tanpa pintu. Ada rumah tanpa pintu. Antik itu. Wasal tungan sababihi, dan aku Nabi tanya, apa sih sebabnya rumah tanpa pintu? Faqalu nahnu la yakhafu ba'duna min ba'din. Mereka menjawab, nahnu la nakhafu ba'duna min ba'din. Kita ini sebagian kita tidak takut ke sebagian yang lain. Saling percaya, saling guyubnya, saling rukunnya. Wah, nanti jangan-jangan satu dengan yang lain malah membuat kacau. Sudah layak khofu ba'duna min ba'di. Bismillahirrahmanirrahim. Sumaqala mongko nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam. Ra'aitu ningali sapa ingsun sun ningali jadra buyutihim ing pagere pira-pira umahe Bani Adam sun tingali mustawiyatan hale podo. Mustawiyatan hale podo. Fasa'altu mongko takon sapa ingsun an sababi ando saking sebabe mustawiyatan. Faqalu mongko padha ngucap sapa Bani Adam, nanu utai kita fil qalbi ing dalam ati iku sawaun podo. Beliau Nabi bersabda, ra'aitu jadra buyutihim, aku melihat pagarnya, rumahnya
mereka Bani Adam mustamiatan, pagarnya sama. Aku melihat pagar mereka, aku melihat pagar rumah mereka sama. Aku tanya, ngan sababi, fasa'al tu ngan sababi, aku tanya, kenapa kok pagarnya sama? Faqalu nahnu fil qalbi sawa'un. Iya, beliau Nabi, kata Bani Israel, nahnu fil qalbi sawa'un. Nabi, karena hatiku itu sama. Luar biasa. Karena hatiku sama, maka pagarku sama. Tidak ada isi hati yang dengki, tidak ada isi hati yang ria, pamer, takabur, ujub, dan lain sebagainya. Sama, hatiku fil qalbi salah. Sumakola mongko nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, ro'aitu wis ningali sapa ingsun sun ningali masajidahum ing pira-pira masjide Bani Adam, sun tingali bangidatan ing adoh mimbuyutihim saking pira-pira umahe Bani Adam. Beliau Nabi bersabda, ro'aitu masajidahum bangidatan min buyutihim. Aku melihat masjid mereka jauh dari rumahnya. Fasa'al tu mongko takon sapa sungan sababi ando saking sebabe bangidatan min buyutihim. Bangidatan min buyutihim. Faqalu mongko podong ngucap sapa Bani Adam. Inna sawabaman temen satune ganjarane wong atakan teko sapa man teko al-masjida ing masjid. Pinter niki. Al-masjida ing masjid. Oleh teko kuwe mau min makanin saking panggonan bangidin kang adoh apa makanin. Iku az yada luwih tambah. Min sawabiman tinimbang ganjarane wong sileman atahu kang teko sapa man ing masjid. Mim makanin saking panggonan koribin kang parek. Kemudian Nabi tanya, apa sih sebabnya masjid kalian itu jauh dari domisili, dari tempat rumahmu? Mereka jawab, inna sawabaman ata al masjidah mimakinin bangidin azyadu min sawabiman atahu min makanin korib. Pahalanya orang yang datang ke masjid dari tempat yang jauh itu pahalanya lebih tambah dibanding orang yang datang ke masjid dari tempat yang dekat. Maksudnya dari tempat yang dekat ke masjid itu lebih banyak pahalanya yang jauh dari masjid. Sumakola mongko nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, ro'aitu ningali sapa ingsun suneng ningali mako birahum ing pira-pira kuburane Bani Israil. Sun tingali ngindak abwabi buyutihim ing dalem sandinge pira-pira lawange. Ing dalem sandinge pira-pira lawange umahe Bani Adam. Fasa'al tu mongko takon sapa ingsun ngan sababi ando saking sebabe nginda abwabi buyutihi. Faqalu mongko padha ngucap sapa Bani Adam hatta naro senggo ningali ingsun al maqabira ing pira-pira kuburan. Falanu milu mongko ora bosen sapa ingsun wala nastahilu lan ora lali sapa ingsun bidunya kelawan dunya wala nan sialan ora lali sapa ingsun al mauta ing mat. Kemudian Nabi
bersabda, Ra'aitu maqabirahum minda abwabi buyutihim. Saya lihat kuburannya mereka Bani Adam dekat dengan pintunya rumah. Jadi begitu pintu dibuka, secara otomatis lihat kuburan. Kalau hanya jauh 50 meter, 100 meter sih enggak. Ini pintu dibuka, pasti lihat kuburan. Fasa'al tungan sababi, kena Nabi bertanya, apa sih sebabnya rumahmu pintunya itu dekat dengan kuburan? Apa sih? Faqalu hatta naro al maqabiro. Beliau Bani Adam menjawab Nabi, hatta naro al maqabiro fala numilu wala nastagil bidunya wala nansya al mauta. Nabi, ketika rumahku pintunya dekat dengan kuburan, buka pintu lihat kubur, sehingga kita ini bisa lihat kuburan. Ketika sudah lihat kuburan, falanumilu, aku tidak bakalan bosan untuk mencari sangu ketika kita sudah mati. Walanas talhilu bidunya, dan aku tidak akan tersibuki dengan hanya dunia saja. Walanan sya'al mauta, dan aku supaya tidak lupa dengan mati. Pintu dibuka, lihat kubur, berarti aku bisa mengendalikan nafsunya, tidak bosan-bosan untuk beribadah. Saya buka pintu, tidak serta-merta aku sibuk untuk mencari dunia, atau tidak disubuki dengan dunia. Walanan salmat al-mauta, dan secara otomatis kita ini tidak lupa mati. Summa qala maqanul bismillahirrahmanirrahim. Summa qala maqanul ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Summa qala maqanul ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Dawe ngeten ra'aitu ningali sapa ingsun Bani Adam. Laya bohakuna ora podong guyu sapa Bani Adam. Fasa'al tumoko takon sapa ingsun nang sababi ando saking sebabe layat hak. Faqalu mongko padha ngucap sapa Bani Adam. Inna bokta temen setune guyu-guyu iku yusawidu ngirengaken apa bokta, ngirengaken al-qalba ing ati. Sumakola alaihi salam, kemudian beliau Nabi bersabda, ra'aituhum layan hakun, aku melihat mereka tidak tertawa bahak-bahak, tidak tertawa berbahak-bahak. Fasa'al tu ngan sababi, beliau Nabi aku tanya tentang hal ikhwal dan sebabnya tidak mau bergurau, ketawa-ketawa. Faqalu inna bohka yusawidul kolbah. Mereka menjawab, Nabi sesungguhnya bergurau, sesungguhnya ketawa-ketawa itu bisa menghitamkan hati. Tidak menerima saran, petunjuk, nasihat, fatwa dari orang lain. Falidhalika mongko keranane mengkono-mengkono
inna kayu sabidul kolba lana bahaku ora guyu-guyu sopo kita. Itu sebab semakola makonuli ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam saal tu takon sapa ingsun nganhum ando saking bani ada hal takununa ana ta ana sapa sira kabeh iku mardo maridun mardo iku mardo pira-pira wong kang lara atau meriang. Kemudian beliau Nabi alaihi salatu wasalam saal tu anhum, aku Nabi bertanya kepada mereka, hal takununa mardo, adakah kalian sedang sakit? Adakah kalian sakit? Itu saja. Qalu mongko padha ngucap sapa Bani Adam al marodu utai mriyang lara iku kafaratul dunubi dadi penglebur pira-pira dosa. Mereka jawab al marodu kafaratul dunub. Wahai Nabi, sakit itu sebagai penglebur dosa, penghapus dosa. Fanahnu mongko utawi kita ikula nudnibu ora dosa sapa kita dengan harapan karena dosa sudah dilebur tidak punya dosa. Semakola mongko nuli ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalamu wasa'al tulan takon sapa ingsun nganhum ando saking Bani Adam hal tazrauna ana ta nandur sapa sira kabeh. Kalu mongko padha ngucap sapa Bani Adam naam nggih nazrongu nandur sapa ingsun wanas lamu lan pasrah sapa ingsun ilallahi maring Allah sun pasrahaken ila waktil hasodi tumeka wektune panen. Faiza kana mongko ari kalane tinemu apa waktul hasodi wektune panen fanadhabu mongko lunga sapa kita bil infaqi kelawan nyodakohaken. Wanaj mangulan ngumpulaken sapa kita fi makanin ing dalem panggonan wahidin kang siji. Wanakti lan nekani sapa kita minhu saking zarmu qadrama ing kira-kirane barang nah taju kang butuh sapa kita ilahi maring ma. Wa nukhallilan nyepekaken kita albaqia ingkang kehi gunaka ing dalem keneng do. Bismillahirrahmanirrahim. Sumakola alaihi salatu wassalam. Kemudian beliau Nabi bersabda, wasa'altu nganhum hal tazra'una. Dan aku Nabi tanya kepada mereka, hal tazra'una, adakah kalian bercocok tanam atau nanam tanaman? Adakah engkau bercocok tanam? Qalu na'am. Iya, wahai Rasulullah. Nazrangu wa nusallimu ilallahi. Aku menanam juga saya serahkan kepada Allah. Ila waktil hasodi sampai waktunya panen. Jadi ikhtiar di rumah dipasrahkan kepada Allah. Fa idza kana waktul hasodi fanadhabu bil infaqi. Ketika sudah waktunya panen, aku pergi untuk menginfakkan hasil daripada panenan. Wanajmangu fi makanin wahidin, bahkan aku kumpulkan pada satu tempat. Wanakti minhu qadra manah taju ilaihi, dan aku mendatangi dari hasil tanaman tadi qadra manah taju ilaihi, sekadar apa yang menjadi kebutuhanku saja. Selebih itu wanukhalli albaqi gunaka. Selebihnya untuk saya infakkan semua. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.